pasar tuku roti. Semar anake bupati. Perkenalan. Oh, perkenalan. Yo iya. Sego goreng lalap tomat. Gareng anake Pak Camat. Gareng. Aku yo iya. Ya, iya, iya. Sak grup kok sak grup yo. Iya. Tuku gedhok warung pinggir sawah. Wes. Petro anake Pak Lurah. Lurah. Aku karo melu ora, melu yo karo ora karo grup ora. Tuku lonjong duduhe trik. Aku Bagong anake ireng. Lah kok malah guyu kok. Kok apa yang guyu piye? Seneng, seneng. Apa mau? Tangan lonjong duduhe trik. Aku Bagong anake ireng. Seneng, malah seneng. Wah, seneng iki. Ya seneng ya. Bapakku kirek kok. Le, aku anakku iki aku kirek berarti. Lah, lah kok mongso ora. Ya ora entang kok. Aja ngono kowe malah guyu bapak balene. Kok kira golek sing apik. Tuku lonjong duwe trek. Aku Bagong anake Pak Sarik. Maksudmu anake Cari. Iya, Bupati, Camat, Lurah, Cari. Karena saya keturunan bupati, maka istri saya pegawai bank. Bank, pegawai bank. Iya, pegawai bank. Ya, karena saya anak Camat, istri saya perawat. Wes. Iya tak? Iya. At. Berhubung saya hanya anak lurah. Lurah. Istri saya cukup penyanyi. Nganggur campur sari boy. Oh nganggur. Penyanyi sak perangkat. Maratus. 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 Benar-benar saya cemburu. Maratus. Iya. Karena saya anak Pak Cale, istri saya guru PAUD. Oh iya, PAUD. PAUD. Pas. Berhubung saya anak bupati, maka sarapan saya hamburger. Hamburger. Krabby Patty. Apa itu? Men SpongeBob ya, Krabby Patty. Sepompok. Ya, berhubung saya anaknya Camat, makanan saya hamburger, spaghetti. Sak level, Waduh. Oh iya. Berhubung saya hanya anak lurah, istri saya penyanyi, makanan saya cukup stick. Stick. Cutek nih. Stik. Sing diadai panas-panas ya. Istri saya guru PAUD. Ya. Makanan saya sego pecel, nasi pecel. Dijumbo ge ya. Dijumbo ge. Ya. Pas. Karena saya anak bupati maka mobil saya cukup Alphard ini sih orang mlebu iki lho. Kuwi Alphard mobil Alphard. Sing lawange iso buka tutup dhewe. Oh. Ya, berhubung saya anak Camat, mobil saya Jazz. Oh, Jazz. Cek duk duk cek duk lho. Dudu kae drum sing Jazz kae. Jazz. Berhubung saya itu hanya anak lurah. Ora patut. Duwe mobil ora patut. Ora patut. Kok ndak diarani mobil tangan. Eh. Cukup kendaraan. Waduh. Enmax. Enmax. Wah, Mac. Gagah. Istri saya guru PAUD. Kendaraan
ojek online. Biasa ojek online. Lah cekne yo wong sederhana. Promosi lho. Isih, Pak. Sejengkal. Hei, isih. Aja dawa-dawa. Pak, waktune pira ta? Ora yo. Rong dina setengah. Iya. Iki mau dienggo perkenalan. Perkenalan iki. Dienggo intermezzo sawetara. Ning sing baku kuwi dudu kuwi. Lha, apa, Pak? Iki apa, Tru? Endi? Endi? Iki lho, acara ini. Acara terselenggaranya virtual wayang orang Sudari. Ah, kuwi rak dalam rangka awake dhewe ya kudu matur nuwun ucapan terima kasih pada Taman Mini Indonesia Indah. Sing wis kemarin nimbali awake dhewe. Oh. Jawa awake dhewe anake pertunjukan. Pertunjukan. Iki kegiatan dari Taman Mini Indonesia. TMII. TMII. Yes. Jakarta. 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 Batavia. Batavia. Dadi kuwi to. Bener. Intine kuwi intine kuwi. Oh, ngono. Dadi ya pancene pada kesempatan ini awake dhewe harus berbahagia. Berbahagia. Ngopo kowe berbahagia ya? Aku bahagia. Tegese iki berbahagia itu seorang guyung. Lho, mergo ngopo? Di saat pandemi. Di saat pandemi kuwi awake dhewe wingi kae iki cara-carane dikon turuse. Oh, aku malah dolan terus sih, Pak. Ora tau turu bengi aku. Lah ning ndi? Dolan. Mune 500 iki, Mas. Katakan. Tegese turu kuwi sasmitane. Awake dhewe kon leren kon turu. Kesenian kan selama pandemi iki dikon turu. Heeh, iya. Ning iki wis wayahe digugah, dioprak-oprak meneh. Ayo tangi. Ayo tangi. Nah, jam tangi ki otangi ki on nganggo nglumpukke nyawa se. Yo nganggo ngopo sik ngopo sik ning batune kesenian iki wis mulai urip meneh. Mulai dhewe kudu bersyukur. Bersyukur. Dan matur nuwun, nyatane TMII kuwi Taman Mini Indonesia Indah kuwi tetep njogo keadilungan seni tradisi. Iya. Iya toh. Iki awake dhewe dikon pentas lono kenapa kok tidak band? Kenapa kok tidak roncong? Kenapa kok tidak? Ning malah wayang uwuh. Wayang uwuh. Mergo kuwi mujudake menawa TMII kuwi salah sawijining. Iki apa TMII itu sih? Perkumpulan apa apa? Ora tegese lembaga. Lembaga. Tegese lembaga yang selalu menjunjung tinggi kesenian tradisional. Nadianto ngono awake dhewe kuwi ya wis sing ngenake pentas iki ya wis prokes prokes kabeh wis vaksin vaksin nanti rampung nanti awake dhewe duwe aplikasi peduli lindungi nah nggo nuduhke ning sawetara iki cukup anggone awake dhewe dijagongan iya bakune bakune apa Pak mabune nggon crito iku menawa kabeh kuwi kudu dilakoni. Aku ngerti yen kabeh lakon sing sinandang dening Ndara Parik iki do ngopo? Kowe iki do ngopo? Lah wong bapak aku ya tak kono jalan cerita. Kaya wong nonton wong main wae aku dhewe. Aku iki tak move. Move on. Awake dhewe kuwi duit di pajak apa? Nyatane wae Ndara Parik kesepi murcok tanpa pepoyan Ndara Janaka lak bingung kuleki. Oh iya ya Pak Ungu ya utune lho utuh kamu kok kan ora suwe meneh kuwi lak Ndara Parik kesepi bakal kepiyakake. Oh iya nalika biyen sumpah ujare jare Sunan Prabu Puntadewa. Iya iya iya. Sik kelingan to. Sik ngadhe ning kono pas. Heeh. Ning ora do minggir tirak. Minggir ora ketok. Mula kuwi iki ngono wektu-wektu sing ora iso dienggo sepil. Mula Ndara Janaka goleki Ndara Parik Kesit. Awake dhewe yen duwe siji bahan melu ngewang-wangi. Melu gedonga. Ngobong-ngobong gak ketemu. Mula kan sapa kuwi sasmitani iki kok Ndara Janaka bakal ngetutke
nutuk kake laku, ayo ditutupi. Ya Pak, ya Pak. Ayo, enggak langkar ben laku. Oh,
yang sama terutama sama yang sama pulang rumah si maksik kudus cepet tinggalan tuning di cengkrani sabar anani tinggalan gani badan umum naringan patung mata aruh kitab-kitab dosan pinongko suhipun poro kamu somo anu pengpang ngosok ikat beras kanjurian kajem menopo ingkang sakit kulo tindakan ing samang ini kanjurian pari kesik lamun aku nyawang jeneng sira kang ana gawangan ning abiman satriya tama kang dunoake pati uripe tumrap kajayane bangsa lan sira ditegomo atmaja ngumpuli bapa banget ingkang sinakulaken dhateng paring resik kajuruh panenging patos kula namung saged pasti sumarah ajene Gusti kang pakaryo patembayaning mami kula boten badhe wangsul menawi to dereng pikantuk kegembengan minangka cagak tuwak ing adat kula minangka naling kanjeng Rama der parikesit samung barang sedhiku sayekti namung mantu ing niat kang lambaran ati suci budi kang bening kang sarta pikiran resik saka samubarang pamrih seranane kudu temen lan tumemen tetekken kanthi tekun ing mengkone bakal katekan lamun sira durung ngerti kudu delem takon lamun durung weruh kudu nyuwun pitutur awit manungsa ngalam dunyaku pintere saka sinau ngertine saka takon lan weruhe awit saka pituduh tundane kasembadaning sedya amarga dilakon Tami ko
Ayo tak kanti nyawit jilan poro kebun bin. Tunggu suatu.